Masih sayur asem. Kira leke kuwi Iki sayur asem. Sayur asem cak panjang. Goreng tempe, guys. katoke pra. Tak asak ku pra. Itu dapur ala kasarnya. Bumbune ora disebut biasa. Menu hari ini sayur asem, kecap panggang, goreng tempe. Menu sekian guys. Masukkan bumbu halus. Airnya ora mendidih. Balik tempe biar nggak gosong. Rebus yang Bumbu-bumbune dulu. yang keras-keras dulu, guys. Sayur asem ala kadarnya. Wes. Mau ngerasa sayur asem ala kadarnya. Jadi kan ora komplit. Siap lombok nyambel pandange diresiki. Persiapan buat ikan asap pecak. Dulu kalau sing dilemana wis dene apa? Dene. Ora dadi priye. Ana sing dene niku. Ya ora kaya iki. Ana kan dipotong ya. Ora dipotong bersih kok. Lawangnya ndeli delok tangan kok. Mana tengok gede tak uji wis ora. Oh iya.
terasi matang kok gitu. Ditutupi. Ora sih. Buat ikan asap. Pindah dek ngono mrene apa ora katut iki nih. Lemah ya katut lah. Apa sih? Kenapa? Aduh. Tuntas. Sayur asem. Dari pulau pasir nang ngono. Lu di ngetek kulo ayo pada ngoyo lah. Lu pasir-pasir pada ngetek. Lepok-lepok.
dadar, ikan asap panggang, goreng tempe, sayur asem guys. Tinggal kita coba.